Kowe iki
ini ngomong geng-geng. Bener. Aku sih mau jual ya. Ya jauh melayu, bener radio ya. Tapi ya mau jual ya orang melayu loh. Nek kowe orang melayu, radio ya. Aku tuh menang. Menang. Dan aku menang mati. Dipendem. Gampang toh. Ngapa? Tiga orang aku. Loh aku tuh orang tiga. Kowe ngapa? Doyak-oyak siapa? Doyak-oyak sinuun bro diwo. Gini. Pikir aku lagi arep ono perlu. Oh. Karo Ratu Banowati. Supaya wektune rada dawa, kowe mlayu sing rada adoh. Aku mlayu meneh, mlayu sing rada adoh. Pamrih Baladewa bener tekan kene. Pripun Kanjeng Ratu Banowati? Anggonmu sopan kok. Ora kelawan kadang-kadangmu. Banjur ndaramu ana ngendi, Petro? Nggih, waleh-waleh napa? Nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu nek Petro. Kok linggo ngono lho. Iki ngadep karo sapa kok? Lho, Petro, iki ora kaya adat saben kok nek bengi iki ora iso lungguh. Lah megane apa? Lho nek pake wong numpang, Den. Aku bae. Marak sowan ngono ae bosku sik. Kowe kok tenak tenyo. Ngadeg dicecer koyo ngene kamangka sowan ngono ngarsane Kanjeng Ratu lho kowe. Nggih. Pun kula aturke to. Nuwun sewu, nek dinten iki Petro pisan ora iso lungguh kaping pindhone ora boso karo sampeyan Kanjeng Ratu mligine ndika Kanjeng Ratu kalih sampeyan aneh aneh kudune kok coba lungguh nang kene ngapa sowan ana keputren. Ki mung bakal alam-alaman. Tegese aku duwe sedya sing pengen tak
aturke ana ngersane Ratu Banowati karo Den Ayu Lesmanawati. Ya ora ki matur. Rasane gak kesuwe, bulet kaya mangkono, Petro. Kula niku rak jane wis suwe. Aku ki ya duwe bojo nang omah. Si Rontowati niku aku duwe bojo. Ning suwe ora mulih. Aku ki kepengin ngrasake tresnane wong sing luhur. Lho kene yo kaya ngono matur lawan ampunan Kanjeng Ibu. Rontowati niku ora dadi bojo kula. Ning uripe niku sarwa rekoso. Lah wong lanang kok gak rekoso. Ora mung sedina rong dina, taunan lho aku iki rekoso. Lho kowe iki kepiye sing kudune nggawa waya iki kowe? Ora gawe rekasane wae. Yo kok malah kowe iki mbok balik kaya mangkono. Ora biyen nek saiki rumah aku ngendel. Kowe ora genah kok, Petro. Nek ora genah niki mulo tak genahke. Banjur kekarepanmu iki kepiye? Kok yo sing cetok. Iko ki lak wis dadi garwane sinuwun Prabu Duryudana. Kanjeng. Nah. Ora ketang sithik. Ora ketang sithik iki aku pengin ngrasake tresnane Ratu Banowati. Apa iki? Petro ki lho. Kandok ketok kan endok ngono. Petro. Piye? Ndur apa piye? Lho nek ngindur ki mesti turu. Lah wong aku ora kali nya ngadegne to. Kiriman layon ning angel.
ora jeneng keladuk nek upamane Ratu Banowati karo Kusuma Dewi Lesmanawati nuruti tidak akan terjadi apa-apa. Ya ora bakal lho, Kek. Lah nek ra gelem lho, Tro. Lho, Kek. Banowati karwo mami. Ini lagi nanti loh.